Monggo, Bu. Mbah, saben iki wau. Tanem napa? Dereng nanem. Nggih, nggih, melampah mawon. Kula nuwun. Monggo, Pak. Wah, Jenengan kok arep-arep dosa ning seragam. Biasa. pripun kabare Lek Junet? Alhamdulillah saya, Pak. Monggo bener, Pak. Oh. Aku kangen ya karo kopi Lek Junet. Dangu mboten mriki, Pak. Lah nggih. Lah nggih kok diarep-arep yang kedua kok. Monggo bener, Pak. Oh, diarep arep yang mriki. Iya, biasane dulu mriki jenengan. Anu kopi gitu. Double kopi napa niki? biasa, kopi susu. Nggih, nggih. Nggih. Niki pundi niku jenengan? niki wau badhe kegiatan teng Polres. Kok sepi warungnya napa pondo teng sawah? Mumpun do teng Sabin, Pak, nembe do bubar niki wau. Oh, Jenengan ngoten. kurang enjing gedhe. Kurang enjing nggih. Cara ndek wau jam 7 nggih tesik ruang. Masih rame. Duangu banget mboten mriki nggih. Berapa bulan? Setahun pinten? Dereng wonten ah ya sekitar setengah tahunan niku. Nggih. Tak niki jenis teng pundi? Teng Polsek Bogorjo. Nggih. Monggo dolan-dolan mriko. Nggih, nggih kula. Pinten lewat mriku terus. Mangke tak jak kulineran kono masakane akeh inu-inu. Siap, Pak. Siap, siap, siap. Insyaallah. Kopi susu, kopi ning ngajak mulai, susu ning ngajak turun. Balik. Balik ate.